Pondoan, Bapak Ibu tamu undangan, tonggo teparus Dwiki Mawon, yang terhormat juga buat Bapak Sunoto dan Ibu, keluarga besarnya dan di Puko. Kata dumateng Dwiki Mawon, sungguh pinanggihan dumateng keluarga besar Pak Ibuan Ketoprak Gerido Carita saking Ulaan Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati, pimpinan beliau Bapak Sigit Sumarlan sarjana hukum ya. Tembang perdana kater dumateng Dwiki Mawon tak enten ditekani kabeh pokoke niati-ati angen teni semoga Mas tetes. Dwiki Mawon pamirsa pamirsa Dwiki Mawon sing midhangetaken sugeng hamir sani krida carita tetembangan saking kawula anget teni aku I'm not afraid to die.
Riantri dek. Gledang gledang Mbah Din teko. Sunoto tak enteni kabeh pokoke lah kae ketemu-ketemu geri coklat saka Tambak Rama sing saka Kudus barang ya Bapak Andar matur sembah suwun Mbah Jo Suto rene wengi nunggoni wedi nek panggung ilang. Engge yang saking beketel kayen matur sembah suwun buat Pak Giman rawuhipun ya. Saksikanlah penampilannya Kerido Carito dan cewek-ceweknya siap menghibur Bapak Ibu tamu undangan, spesialnya buat yang dikitan dan juga terspesial buat keluarga besar Bapak Sunoto. Iya, lanjutkan bersama Wulan Dharma Wangsa. Cintanya buat Rido Carita Bapak gimana nih? Lanjut dikasih Haning bersama Sita Anaconda. Masuk deh. Apa? Hei, hei, apa? Buket. Ini masamu apa ngedos?
musik. Terus bawa semok, Ma. Oh iya. Oh, Papa Satar mau utusan ke Papa Satar? Oh iya, oke. Okay. Yeah. Iya. Ora pindah iki. Kak, Ma. Ya, langsung mangga bokong semok. Ora nrimo ya, Pak. Kegeden. Mbah Ham kabul iku lho. Pak kabul. Oke, lelek rapuh. Sugih njalu. Oh,
Sama Sinta anak Gonda, Iyas Balaku Handing dan Bokong Simbok ya, permintaan dari tanah seberang ya. Oke, permintaan yang terpending tadi dari tuan rumahnya, ayo Mbak Tia langsung sini sayang ya. Apa judulnya mau dok jajal dok? Enggak nih podo-podo nih kita elali ya diaturi podo-podo tapi kok benci dok ngono ya. Iya. Iya, apa mau? Benciku sangka sayang. Benciku sangka sayang. Beb Noah gimana? Hai? Beb Mail, gimana? Benci ku sangka saya? Siapa Darjan? Iya, iya. Eh, Mail ya Darjan. Oh, Mail Sudarjan. Bang Santang, gimana? Benci ku sangka saya? Silakan. Iya, mainkan. Spesialnya buat keluarga besar Bapak Sunoto ya, Nak ya. Iya, Mak. Iya. Tadi Mbak Rian mau jaluk lagu apa mau ya? Kutut Manggung apa sampai gunung ya Mbak Rian ya? Apa Mbak? Kutut Manggung. Mbak Rian, anak barep ya Mbak Rian ya Bu? Nomor kali, waduh pecinta seni Jawa, iya. Kutut Manggung? Oh iya, aja ngantuk sih Mbak, ditunggu Mbak. Kenang luka
besar, boros besar yang punya gawe ya nak ya. Lah Jo, janjine kok gak ngono, lagune rong metu kok duwe wis metu. Iki ada instruksi. Heeh, piye Mak? Dari keluarga besar nyonya rumah. Apa Mak? Jalukane kon ngaturi sik. Ah, iku. Lah ngono lho Mas. Oh, tuker tae. Saake Mbak Jo ngejane suarane apik lho, Bang. Dadi suaramu kaya ning jero dodo, Mbak. Apa buruk kali karo iku mau lho, Nduk? Udang mana, Mak? Iya. Teater ki sing pundi sik, Ibu? Bapak beruk keli langkong rupiah apa ulek-ulek manuke pake? Oh popok sik, popoke dinggih lemek manuk ngono nduk, popoke diurus sik engko terus dinggih lemek manuk. Oh, iki mundut pirsa ya nduk ya, ayo tak jak ngurus bapak beruk keli ya nak ya. Sawanane ngersani Bapak Sunoto. Pak Sunoto. Iya, Mbak Ajeng ya tak jak goleki beruk ya karo Mbak Yesi ya nduk ya. Iya. Mas Tindingi Mas, Mas. Mbak Sinta, ayo ngomong adik-adik ya. Ini kembaramu ini dok. Kue diedak tina jadi melepet jadi dek kue. Mae. Man paman singguyang sapi beriki nopun tena popo. Padini leres nggih Bu. Mantan pacare Pak Sunoto. Bu e ngertos mruke kula, Bu. Pak Pujo. Oh, Pak Pujo Mak sing ngerti. Bu Padini gak ngerti brukmu. Oh, sing ngerti Pak Pujo. Pak Pujo. Nggih matur nuwun nggih Bu. Pesuwun nggih Bu. Matur anu Abu. Piye Mak? Nyabrang kok Bu umbalane Abu. Oh, sampun umbalane wis, Dok. Iki Mak. Oh, iya iya. Wes dijalno jare mau 7 juta lho, Nduk. Pak Pujo. Sing putih, Bu. Mriko. Endi, Bu? Pak Pujo. Pak Pujo. Jajan tak kok Pak Pujo, Pak Pujo kira popok karo berukku. Pak Pujo, sampean ngertos beruke kula? Go Pak, Pak Panggok nih. Sinten Pak? Pak Panggok. Pak Panggok remak. Pundi Pak? Pak Panggok sing pundi? Lah kok nyepet rono? Lho Pak iki wis mok itung kok mok kena sak karet-karete. Bu, Bu Padini dikena sak karet-karete, Bu. Aduh, matur nuwun Pak Panggok nggih. Sing mriko. Oh iya, Mbak Ajeng, Pak Panggok, Mbak Ajeng. Pak Panggok. Do Pak Panggok. Jadi kawan ngertos Bapak beroke. Amin ya Bu. Bapak beli maranggi
buruke kula lho, Pak. Dibeto Teguh, Mbak, Mbak niku. Pak Teguh. Rono meneh, Mak. Mas Teguh apa, Pak? Mas Teguh. Mae! Digawa Mas Teguh. Mas Teguh. Ganggu aku tak selfie kowe sing golek dhuwit. Ngono ya, Mak. Tak panggo ora ro. Digawa Mas Teguh. Mas Teguh. Jajal kowe nduk tataki Mas Teguh nduk. Mas Teguh. Dadah Mas Teguh. Nyiduk banyu iku lho Mas Teguh. Gak ero Mas Teguh. Sing ero sapa Mas? Gak ero. Kuncane ana lho Mas iku lamene sing kei dhuwit. Sapa lah Mas? Hah? Bakri. Nih. Bakri. Ora ana. Pak Ramijan. Iya. Pak Ramijan. Dede Pak Ramijan. Panjenengan napa ngertos? Pak Bro Kelly, yo yo yo, pokok lima ratus mas kikilenan. Ini bu, baru ejengir gading irukiran. Eh, daning diwonge. Iki lama nengenya mak. Ya Allah, tujuannya aku berjamu, melangkah-melangkah terus. Aduh bu, bu. Pak, jenengan ngetes mereka kula, Pak. Waduh. Ayo, Pak. Aku ngerti, Mbak. Coba takonono kae Bapak Jayadi kae lho sing ngerti popoke. Bapak Jayadi teng bundi to, Pak? Walah, nyelot blusuk, nyelot blusuk. Bapak Jayadi dodo, Pak Jayadi. Lah ana wong lanang pirang-pirang ana sing ngadeg bareng. Ha iki Pak Jayadi sing pundi niki? Lho, ndi Mak? Iki apa sing mlayu ki lho sing mlayu? Sing iku mlayu. Mak. Iki lho. Sing mlayu iku lho. Sing kendel-kendel ae apa? Sing ndi, Pak? Pundi lah, Pak? Sing iku lho, Mak. Sing ndi, Bu? Sing di Pak, sing di Pak Jayadi, sing di. Oh, mau ngono Pak, mlayu iki gak sangu dhuwit. Oh, njaluk Bu anu. Oh, wes walah njaluk bose nduk. Iya. Asmane sapa, Pak? Kasah. Kasah. Pak Kasah ngertos Bapak Beruk Kelly, Pak. Di beto. Sinten, Pak? Nar. Hah? Nar. Nar. Mas, Nar. Mas Nar, oh Mas Nar, teng pundi mangkene? Oh mriko, matur nuwun ya Pak, sangune sik apa? Mas Nar, aduh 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 Mas. Urung mlaku ya yo golek Mas Nar yo matur nuwun yo Pak.
Alhamdulillah kena ingge tuku susune anak. Pundi Pak? Nggih Bu, nggih kubuk asmara dipun tenggo. Nggih Bu, gak lali aku. Mae iki ora mas sama. Ayar. Loh, langsung ya, Mak. Dalem. Oh, dibawani mangke nggih, Mbak. Aku tak bawa mengko sampeyan tak arep tak pijeti nggih. Langsung. Langsung ya, Mak. Matur nuwun nggih, Pak Nar. Oh, nggih. Berarti niki pun mboten wonten sing kertas Bapak Beruk kula. Oh, terakhir Bapak Beruk niki diasta Pak Sunoto. Pak Sunoto, Mak. Pak Sunoto tembu di teng jero. Heh, tukang syuting melu lho ya, kok tak kei 15.000 ya, heeh. Ayo, Dok. Pak Sunoto, dia Pak Sunoto. Assalamualaikum, kula nuwun Pak Sunoto. Bingung kakean duwe nek tak gawakno nduk tak gawakno. Langsung nyanyi terus Pak Sunot. Pak Sunoto. Dawa Mas Kocok. Pak Sunot. Jare Mak, pas guyu malah disoting. Ya Mas, go kenang-kenangan go weden-weden sawah ya Mas. Matur sembah suwun Pak Sunoto, sampun dipun aturke. Putra panjenengan ingkang wijil, putri mundute menika nganu kutub manggung nggih, dipun aturi nggih Pak nggih. Oh, matur sembah suwun. Niki pripun nganu boten ngertos bruke nggih? Betul tiyang jawi-jawi, Mbak. Tiyang jawi. Bruke digowo ning jaba-jaba. Wong jaba kok kurang ajar to, Bro, kok digowo. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Lancar rezekine nggih, Pak nggih. Mugi anggene kagungan kersa mboten wonten alangan sembah menapa nggih, Bu nggih. Selamat tinujeng sak ngarepe sak pungkure nggih, Bu nggih. Rezekine lancar, usahane lancar Pak Sunoto sak keluarga. Ya Allah, tanganku nganti ra sedeng gowo dhuwit. Dompetku anduk jupukno anduk. Dompet, Nduk, dompet. Dompet sing ndi lah, Mak? Nah, lek dompet sing lempitan kuwi lho, Nduk, ya. Mas dipun nindingi anu iku mbake njaluke kutuk manggung, di mbake ning ndi mau? Putrane Pak Sunoto, Mbak. Iku lho mbake, Mak. Mbak Rian, Mbak Rian. Mriki Mbak Rian, mriki Mbak Rian. Wayah wes. Leres ya. Jajar karo Mbak Rian kaya putri kembar ya. Kembar siap. Wangi. Pinarak ya Mbak ya.
Iya, dindingi pak. Nen saya uge. Karo diliri, napa dipijeti Mbak Rian? Panggilan sayangnya apa uge? Rian. Mbak Rian. Aduh, ayune kok ya nom-nom aku cah. Rene dong Mbak Rian didampingi Rene. Ya. Bereku tuti. Ibu aja petengi dok binti soteng dok. Halo sayang. Taruno kok ngerti lagu perkutut barang ya dok? Iya mak. Kok perso nggih mbak nggih? Persone saking pundi? Keng jenengan. Oh keng, lho kok keng kula? Ningali. Oh nate ningali pencinta budaya Jawa. Nah YouTube lho mak. Ya meneng ae. Padon ae. Ning aplahan. Sing yayak maju, wis wayahe tawa-tawa lho iki lho. Manggung nyo memanas. Mon apa? Pijeti ya mbak. Selawing geblak dhewe.
se. Iku tutek kok cilik. Has kita. Kutut manggung itu, walau Mbak Rian. Pramitra kami. Bapak Ibu wengi wengi ala Bapak Kutut Manggung arsa arsa muni iya Bapak Bapak siji mbok kelas piro iki kok pinter nyawer. Apakan apakan nono takani dhuwit ya le ya. Apakan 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 nono manu sapa sing eti pakan apa kan apa akan apa kan ono pakanan sedikit terasa jempo mereka mbak mereka nggih kurang sak ndulit mbak nggih mana pamuditan apa ndak Citro ngono mape nyanyi dhewe bapak iki nyanyi dhewe bapak iki nggih iku mau nggo apa to mbak kok ora mau kekekno ku nek lali lir-lir serenge lembe lembe yang ni kandis lemes
sak selat dawane sedek karo sawange yen nyumuru Jumiati selaku waranggono krida carita ngajengaken lampah monggo ibu joget dok. Ya Allah sesuk tuku kathok ya dok. Ayo dok. Bisa-bisanya Pak Edi ini nuruti karo sing nimbeli ya nimbali. Ya. Sing nimbali ya, harus diatur ke luruh-luruh nampun kuciwa penggalipun ya Mbak ya. Sampun tipun turuti kekalipun ya Mbak ya. Kita ini sing mospro aku lali tenan iku lagu kawak ya. Diatur ke Bapak Imamu udah apa dok? Cidro. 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 Oh iya. Sampun asal muga nih Mbak. Muga ya. Bon Mak. Iya carane iki. Anak-anak lanang teko kok Mbak Romo ya menengahi mau gindong kok. Eh Ajeng kiri coklatas Dede Ajeng dong bantuin Dede Ajeng aja gak sama kayak aku infeksi nih nyerempet aku barang antik. Dede lu dek salaman sih ah. Dan ini sambut ya Pak Ki, oh matur sepasuan mohon maaf buat yang dari Kudus. Permintaannya dikasih tanggal 8 ya. Buat Pak Ong, matur sepasuan Pak Ong ya. Ada instruksi dari Bapak yang punya gawe nggih. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya buat yang request kurang dua, tidak terlaksanakan mohon maaf lahir batin ya nak ya. Iya di lain kesempatan ada umur panjang
masih bisa tersambung lagi dan dikasihkan ya spesialnya.